anu wedi karena anu kegemukan. Napa? Karena kegemukan. Ngandel ora. Jeneng niki kula mboten gemuk lho, Pak. Ngaten nggih. Biasane luwih lemu saka iki. Ngandel ora. Kowe iki ora ming aku to sing unekke. Saiki kowe percaya ora aku tak unekke kowe kelemon tin. Bola-bali mesti kelemon nggo napa? Endi? Mubeng-mubeng awake. Kelemon. Aku iku nganggo sandangan ngono kuwi rak mergo kene tok pletet nganggo stagen dadi ketok cilik. Nek nang omah Napa? mlaku wae iso mak. Apa kok mergane? Napa? Kok numpak sepeda mesti mergane ngapa? Mboten kuat le medan. Ayo jujur bae. Napa Pak? Wes. Ngapa lho? Iki omong ora sak omong ora gelem ngartekke kok. Ngapa rasa do omong wae. Keruake bapake lho mau ngembang nggih to, Pak? Aku ngerti ki nek ora neng pendopo Pak Tuyono tak omongke. Kowe ngopo tok sebabe ngepit kok wedi aku ngerti ning gandeng nang kene ya tak jaga mulutku. Ya, diamlah kau. Sebulane ora woro kotaran ning kedalan ibu-ibu yen aku suraya agawe gelem dimas kanggep cipta seratan kabrang banget negaku tanpa kalau laki ser matur sembah nuwun ya Tru. Heeh. Aku nek ora tok bantu judeg sira. Ha iya. Aku ki rumangsane nek ngelmumu karo Elisai kalah adoh. Arep kowe sebagai seorang pengarep ning ngelmumu karo Elisai kalah adoh. Mula aku dhewe ngakoni. Heeh. Saiki pemimpin wedoke wis pirang-pirang kok. Iya, Elisai ya jane wis pintere ngungkuli aku. Iya. Mula dhek dadi sing tak ndelke ya Elisa kuwi. Nek ana pertanyaan kaya sing angel-angel apa tumiyane ngendika nganggo akuarium barang. Akuarium apa to? Akuarium sing ngono. Wah, di luar kepala. Di luar kepala maksudnya radong blas. Radong blas piye kowe kira? Heeh. Iki nganu sak. Pripun, Pak? Gandeng iki anu Ibu Sri Mulyani rawuh arep atur tindak panggung ora? Enggak. Udah di dadah-dadah, enggak. Aku minangkani tembang aja, tadi ada permintaan. Wah, tembangnya adalah saya tak wacake. Matur sembah iki kok banget sing njaluk tembang lumantar WhatsApp. Ya. Tadi Bu Arsini juga minta, Pak, Setio Tuhu. Hah? Setio Tuhu mau kasih duit buat sinden-sinden pun. Oke. Bahasamu lho. Isin aku. Arep ngenai duit.
Mosok ngono? Maringi. Maringi. Nah, bahasane sing cetha. Ajeng Tahun melu aku kok iso maringi bebungah. Bunga. Bebungah. Lah iya duwe pancen marake bunga. Maringi bebungah kagem sinden-sinden ingkang boten sekedhik. Ingkang boten sekedhik. Ingkang cetha kathah. Nah, wis. Iki Pak Tristianto ya Pak nyawer. Tristianto. Lah, iki kleru dalane. Kleru piye? Malam ini tidak masuk rekening. Loh, pundi? Oh nggih, ngenten iki. Masuk rekening. Iki ora climan nang omah. Do kirim saya penggemar menyan pengen nyumbang lagu kagem pasangan mulya. Nggih, nyosa nggo dilumpukke. Dilumpukake karo sing iki mau. Sinden-sinden. Iki uga Pak Tristianto nyuwun gending bajing loncar semoga PT Widodo Makmur unggah sukses lancar dalam program IPO. Bersama Klaten Mulya semakin maju dan bersinar. Tim relawan Mulya Karangdawa siap memenangkan dan Pilkada tanggal 9 Desember 2020. Serta semoga Bapak Tumiono diberikan kesehatan, keselamatan dan keberkatan. Amin. Salam sehat, semangat. Relawan Mulya Karangdawa yang sedang nonton bareng lanjutkan. Ya. Lanjutkan, matur sembah nuwun. Ya kowe mau ya apa? Bu Warsini Setio Tuhu ini sambil sama dari Pak Antonius Artono juga tadi nyawer di rekeningnya Mas Gunawan. Wah iki salah iki informasi nih Pak, dadi dikira celimen kabeh mlebune ning Mas Gunawan iki. Wong kok Gunawan dantem wae. Lho kok Gunawan kok dantem iki salahe apa? Meng dikirimi duit kok dantem iki. Ha iki saiki wis kanane. Iki uga ana berita gembira. Nggih, napa Pak? Kanggo kanca-kanca warga laras Elisa, ya. Sugeng dalu iki saka salah sawijining kanca sing lenggah ning Kanada kono. Mas Sutris, wis pirang-pirang puluh tahun lenggah ning kono. Derek nyimak siap membeli produknya Pak Tumiono. Oh iya, mantap dapat investor. Alhamdulillah ugi Mas Eno, wayang Climen sudah masuk di buku yang diterbitkan oleh University of British Columbia. Wah, matur sembah nuwun. Penulis Dr. Sutrisno Hartono. Nyawer kangge kanca-kanca wiyaga Rp 1 juta. Oh iya. Iki ning Kanada tenan apa ning Indonesia iki? Kok iso kok rupiah, kudune kan dolar. Ya di anu apa jenenge iki diwalik. Salam hormat buat para sponsor. Matur sembah nuwun. Yo, ngaturke apa sa? Setio Tuhu permintaan Bu Warsini. Bu Warsini. Ya. Yo, alon-alon. Gegarane pamintaku. Kok gegarane? Wis manggap lho aku ne. Pamintaku nimasida caketing ati yen cedhak tansah mulat sita asih tuhu pindo mimi
ayo nimas bareng hana tepi wajib Sito asih ya aku ya irengane kanca-kanca mbah jan kaya arep metu larone abing-abing iya sing disuwun ya iki kok ya Pak Tumi ana ngendi kok pokoknya seragamnya merah merona iya mangga ya aku kang setya satuhu saiki bebasane batang kapapak obor sumuna angkaku andika pangayomanku sinden ki nek ngelmune dhuwur, sekolahe dhuwur ya beda ya. Heeh. Karo sinden-sinden sing ngelmune ora dhuwur. Kowe iki nek nyuwara senengane nyenggol kancane. Lho muni ngelmune ora dhuwur ki aja kok njur nyawang sinden-sindenku. Sinden kuwi wis saka pojok kene tekan pojok kono ki SSN kabeh. Oh, sarjana seni. Seni. Ming sing beda dhewe pojokan dhewe kae SSP. Oh, sarjana pendidikan. Welah kabeh sarjana seni ning kesuwen le nganggur. Bapak sing kepareng ajeng nyumbang katuran tindak. Monggo, Pak. Oh iki sing mau neng aku pas salin bapake mau ndak pundi Mbah Ayu padhe ndak pundi aja lali nyoblos nomor 1 ngono kuwi. Terus langsung waduh terus urung kecekel ngono kuwi. Pun kecekel sakniki Pak. Dereng Pak. Lho. Dereng kok nyumbang. Ayo ora apa-apa sing jeneng wong saking tresnani ngono kuwi. Monggo lagune napa Pak? Asma sinten? Nami kula Gianto. Yanto napa Gianto? Gianto. Nggih. Oh, nggih saking mriki. Saking Dukuh Klaten. Pendukung
paslon nomor 1. Oh nggih. Bu Hajah Sri Mulyani. Leres nggih. Naming saderengipun ngaturaken nyumbang bawa saya nun sewu nggih, saya mewakili warga masyarakat Klaten khususnya saya pendukung paslon nomor 1 Ibu Hajah Sri Mulyani. mohon doa restunya untuk melanjutkan periode tahun 2020 sampai dengan 2024. Nggih. Terus Kula badhe nyumbang bawa ngidam sari. oh nggih. Nggih. Monggo. Nanone Ngidam sari. wah, iki genah piyai seni gitu. Suarane apik. Kaki dong memanis kaya kombang kang hamulat sekar. Ora member Klaten ki kota 1000 dalang, kota 1000 umbul. Iya. Mula suarane apik-apik. Kepengin sepma tune brangang swara alom ya mangjan kadya karon se denira mameh prana marang Kusumaya sadalutan bisa nendra Ayo anu mawon langsung dijukuk sing ngidam tari biasa mawon Pak mbangane sampean. Ayo bareng. Ayo bareng nimas hana tepi wajib ngidam sarine tresno. Ya ora mokal kok ya ning ngarepe piyai akeh tur piyai luhur kabeh sing jeneng nek ora mental baja ya kaos nggih Pak nggih. Lah kula niku kulino kok mayang niku kleru niku kulino. Oh nggih. Heeh. Mboten ming wis kulino mayang nek ning ngarepe piyai-piyai sing medeni-medeni kuwi kadang kala lakone sok kleru, le ngetokke wayang sok kleru. Heeh. Le ngombe sok kleru. Asbab tak ombe ya cangkeme kebak tegesan saking gugupe. Monggo Pak, dawuhipun menapa Pak? Ngidam sari dipun lajengaken Bu Tatin. Ibu Tatin. Oh ya Tin. Wah. Ya Tin. Nah, pancen ya kowe iki bintang. Ibu Tatin. Nggih. Sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu. Jenengan mriko napa pundi? Kula mriki mawon. Oh nggih. Nggih. Wah. Ayo dicet.
Kowe iki dipilih iki supaya ora adoh-adoh, cedhak ra apa-apa. Kan jaga jarak, Pak. Hah? Social distancing. Muni piye? Hah? Muni piye lambemu, Mas? Ora muni. Muni wae. Wong aku krungu kok. Krungu apa? Piye? Krungu apa piye? Krungu wae. Munine piye? Tut ngono. Muni piye? Sosial apa? Distancing. Ah, kok mengarmoni social distancing kok Engko nek kleru lho nang ngarepe Pak Tumiono. ora apa-apa. Pak Tumiono wis ngerti kok. Nek Kowe aku muni social distancing kleru ki Pak Tumiono langsung oh, Tatin kae iki ngelmune mek semene. Nek wis ngerti. Ngapunten nggih, Pak. Nggih. Duet napa piyambak Mbak Tatin, Pak? Manut. Duet mawon nggih. Duet nggih. Kajenge jenengan ampun ngadeg Oh tok. nggih, kula tak ling Pripun? ngajengi. Nggih. Wah, malah wedi ya ketoke. Jare milih ya. Pak malah mboten sah wedi Tatin niku galak ming raine tok kok. Anu wedi karena anu kegemukan. Napa? Wah. Karena kegemukan. Ngandel ora. Jeneng niki kula mboten gemuk lho, Oh Pak. ngaten nggih. Biasane luwih lemus kok iki. Lemu nggih. Ngandel ora. Nek Kowe iki sampeyan- ora ming aku to sing ngunekke. Saiki kowe percaya ora aku tak unekke kowe kelemon Tin. Bola-bali mesti kelemon nggo napa? Endi? Mubeng-mubeng awake. Kelemon. Aku iki nganggo sandangan kono kuwi rak mergo kene tok pletet nganggo stagen dadi ketok cilik. Nek nang omah Napa? mlaku wae iso mak. Mulane nek ten mriki kula wis gawe cilik lho, Pak. Niki iki nek ten ngomah luwih lemu. Oh luwih lemu nggih. Nggih. Jenengan pengen weruh. Wah, nek weruh medeni. Oh, berarti ora ning dalange sing ngomong. Ah kandhane. Ha ya aku wis ngomong cilikno olahraga ya. Ha iya. Selagine sing piyai sepuh-sepuh pit-pitan, sepeda. Ya. Jenengan to? Sepeda gembira. Aku tahu sepeda arep semaput ya ora dadi sepeda gembira. Lah napa? Sepeda sedih wong arep semaput. Ya. Kula ya wedi nek Pak sepeda. Monggo. Apa kok mergane? Napa? Kok numpak sepeda wedi mergane ngapa? Mboten kuat le Medan. Ayo jujur wae. Napa ta? Wes. Ngapa lho? Iki omong ora sak omong ora gelem ngartekke kok. Ngapa rasa do omong wae. Keruake bapake lho mau nembang nggih to, Pak? Aku ngerti ki nek ora neng pendopo Pak Tuyono tak omongke. Kowe ngopo tok sebabe ngepit kok wedi aku ngerti ning gandeng nang kene ya tak jaga mulutku. Ya, diamlah kau. Soale aku melu goleki ya mbiyen. Kok iso le goleki nanti, Jal? Ayo neng kiwa tengen sepeda kono kok iso ora ono ya. Monggo. Nggih, monggo. Ya. Ya. Upama sliramu sekar melati Ning ati. Lan sakuman eling metara arimasa. Rasaning dunya. Ya. Mitrosa jagat raya kaling ana wukelan samudra lona ilang memanise aduh dadi ati selawase Ya. Kula napa jenengan? Oh nggih, monggo Bapak. nalikane lo ing dalu atiku lan lamun sira ayo nganti mati ora bakal lali Yo.
Suwun nggih, Pak. Sampun, Bapak. Ya. Mboten sah repot-repot lho, Pak. Ora cangkemmu. Lah, Kula ditambahi kali Pak Trisyanto. oh nggih saking Pak Tristianto. Matur nuwun nggih, Pak. Lah apa-apa tambane. Ini gimana? Lah udah aku tuh enggak butuh kaya aku. Ini masuk kantong sendiri ya? Ya kuwi taren karo kanca-kanca kowe iki ora mung nyinden dhewe iki sindenmu kancane akeh. Kok taren kali jenengan ini masuk Citungga? Enggak, mboten, mboten. Oh ya, terima kasih. Kok kamu kok malah tanya sih ini masuk situ enggak itu gimana? Maksudnya kok tau ngono kuwi lho senengane. Maksudnya masuk kantongku. Ora ya. Biasane nek celimen iki niki rak dikumpulkan. Iki dikumpulke ra? Ora. Wis kuwi kabejane ibu-ibu Waranggana karo kanca-kanca penabuh. Oh nggih, matur nuwun, Pak. Ah ya ngono, aku ki pemimpin kurang piye. Ya biuk nyah-nyah. Ah iya to, aku nganake celimen ki rak ya mikir kanca-kanca kuwi. Wah jan ki arep tekan taun kapan wah nganake apa iki ngulir budi. Pak Tumiono tahu paring pangandikan di masa kesulitan kita akan mencari jalan keluar. Oh, ngono ya. Mula terus mikir piye carane. Nah, ketemu celimen. Iya. Dilala kok celimen do disenengi, do ditresnani. Tekan suprene isih mlaku terus. Alhamdulillah. Lah iya. Kanca-kanca isih iso nyambut gawe. Arep tekan kapan ya truk kahanan kaya ngene iki. Wis posoke pasrah. Pokoke kok posoke. Pokoke pasrah. Heeh, pokoke pasrah karo sing gawe urip. Ning mesti ada anu apa jeneng habis gelap terbitlah terang kuwi Ibu kita Kartini. Ya. Pokoke anggere bar peteng mesti padang, nek padang jinglang kae kabeh kanca seni iso nyambut gawe kabeh, Truk. Ha iya. Syukur ana piyai-piyai sing kersa nimbali ngene iki jan nyenengke tenan. Kaya nemu tetese ngembon ning mangsa ketiga. Ha iya. Nyes neng telak. Jan temonjo. Ya iki kesenengane Pak Tumyono diaturake. Apa? Kesenengane panjenengan iki bajing loncat. Oh iya, mongko iki Pak Tumyono ngersake Mbak Rido supaya bengi iki nindaki sowan mrene. Oh iya. Mbak Rido ki saka endi? Majenang. Oh. Endi? Bener ya Majenang ya. Majenang. Oh. Majenang ki meh anu perbatasan karo Jawa Barat karo Jawa Tengah. Oh iya. Saklor Karanganom. Wong ini ora ngerti daerah iki rasa sok omong. Majenang kok lor Karanganom ora. Majenang ki kulon. Kulon to? Kulon. Ayo do Rido. Nah, wah. Iya. Mbak Rido saka Majenang bahasane piye gitu ora ngerti kok. Sugeng dalu Pak kemutan karo nyong ora. Kepriwe piye? Kemutan karo nyong ora isi kemutan apa ora? Bu cara kulon Truk. Ah iya. Minggir. Kepriwe kepriwe? Rika tesih kemutan karo nyong apa ora? Ya isi lah kaya kowe. Tuli nyonge ya ora bakal lali mari Rika. Temenan. Ya temenan sih. Orang Lembok. Apa? Orang Lembok. Ya ora ngapa sih nglimbong maring Rika? Kene Nyonge tetep kelingan maring Rika. Tuli Rika wis tau melu nyonge. Iya. Pirang-pirang bengi kaya kowe Kak. Iya. Kaya kowe Kak, kaya Iya. kowe Kak, kaya Kak. Kaya kowe Kak kowe ta, kaya kowe ta. Angel basa. kayak gue Mbok. Iya, ki Iya. maring daleme Pak Tumiono. Iya, Bapak Tumiono kali Ibu Warsini nggih. Iya, ki maring pendapat Tumiono Mbayat Klaten Jawa Tengah. Bayar. Apa nih sing bayar, Pak? Bayat. Oh, bayar. Tuli nom rada budek ya kaya kowe. Krunguku bayar. Mbayat Klaten. Ujarku masa nyong diundang nyong sing kon bayar. Priwe? Ujarku nyong sing diundang masa nyong kon bayar. Bayat. Iya mulane salah kurungune. Tuli kupingnya kulina diresiki ya. Iya Pak. Ayu-ayu budek Rika. Mending anak ayune. Kepriwe? Mending anak ayune. Jajal neng elek-elek budek keprimen. Wah, kalau ada king jagat ki ya. Piye Reng? Ayo wis elek budek karo king jagat ta? Heeh. Tuli ki Pak Tumiono ngersakna apa kowe Apa? tetembangan bajing loncat ya? Iya.
Nembang siki apa ngesuk? Aja khawatir, tuli nek tembangane apik, tuli diparingi duit maring Pak Tumiyono. Ora nyong ora tau kuwatir masalah duit. Tenan? Sing penting diamplopi. Diamplopi jerone telek lincuk gelem Dika. Kene ngrika ngerti tembelek barang, Pak. Lah sing penting kok amplope. Ih, dalange jijik. Keliru, yang sing penting ya jerone, amplope itu tuli ora penting. Iya, penting loh. Ya penting loh. Nek Rika diparingi duit mangka ora ana amplope, Rika gelem apa ora? Ya gelem. Lah, kiye Apane? Aku jane ngomong ngene iki mikir lho, Terus. Sinau. Ya, wis. Ya, nembang Bawa dene. ya. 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 Rina ngopo? Aku kelingan Rina ya, Mas. Ayo, sapa? Rina. Ya. Gunung Galunggung Kapungkur. Gunung Galunggung Kapungkur. Artine apa? Nek bocah diartekke ning percaya lho. Ya. Mergo asline aku ki lahiran Bandung. Wah to. Cibaduyut. Wah. Biyen aku arep lahir Lili ning arep lahir sandal. Terus dadi wong. Gunung Galunggung Kapungkur. Heeh. Kuwi Gunung Galunggung nang mburine. Jadi kota Bandung itu di depan Gunung Galunggung. Oh iya. Terus Gunung meneh loro. Ayo. Ih, aja saru, Pak. Ya ora tuh pikiran Rika sing goblok temen. Sumedangkan tunjang. Gunung Sumedang Ketunjang. Iya. Tegese apa kuwi? Bakul tahu. Lho. Kok bakul tahu? Tahu Sumedang. Ning ora bakul tahu judule. Gunung Sumedang Ketunjang. Ya pokoknya pemandangannya iki ketunjang Gunung Sumedang. Ya. Bulet-bulet. Wis beneng ki wae terus. Talaga sakawayana. Sangkawayana semuanya. Oh iya. Sadayana. Nek cara Majenang Sangkawayana. Oh. Rembecik becek. Oh iya. Jenes. Di tengah leweng. Di tengah apa? Leweng, danau, Pak. Artinya danau. Oh, bener kuwi. Nang pinggir danau mesti lemahe becek. Ayo. Rembecik di tengah danau, saya nang tengah, kelelep kowe. Terus Junjunan. supaya ora kelep dijunjung. Ayo. Junjunan itu kekasih, Pak. Hah? Kekasih, Aku ora junjunan. kowe, iki sing ngartekke aku. Oh iya, terserah Rika ya. Terserah inyong. Ulah pundung mun kasungkur. Ulah pundung Mun kasungkur. mun kasungkur, arep gendong tiba. Oh. Arep mundung, arep mondong, tun kasungkur tiba. Ora kuat kok. Ah iya. Nek sak tatin wis bayangno ora apa. Ulah sungkan tadi teang. Ulah sungkar teyan. Tadi teang. Te apa? Tadi teang. Tedi teyan. Heeh. Artine apa kuwi? Waduh aku pas kuwi ora mlebu. Pas pelajaran tek di teyan iki aku ora mlebu. Tarim. Tarim kuwi adine Tek Dik.
tarim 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 ma dawaya na ngancik di negara dina Sunda. Sampun bawane. Iyan suarane iki jan pancen swara Sunda ki nganggo kandel tipis ngono iki. Oh, ana. Dina Pengen ngerti Pak carane keprimen? Kepriwe? Belajar mendesah. Belajar kepriwe? Mendesah. Kan mesti nek Sunda mburine nak. Iki mbok mburine. Coba reka nyengkok cara Sunda sing mendesah coba kayak kepriwe? Kepriwe nyonge diajari kayak aku gejlik mudar reka. Apa kuwi basa kok gejlik mudar? Kepriwe? Contone duh aduh. Mbok ana kayak kuwi mbok. Iya, apik ya. Jajal Rika. Kuli mendesah sing main. Dinggo suluk apik ora ya? Bumi gunjang ganjing. Langit gelap-gelap. Katun. Katun. Setan. Ono dinggo suluk. Lir kinjang. Iso seneni dalang sak Indonesia. Ya. Nggih. Nganti pitil iki. Apa Pak? Pitil. Oh pitil. Nyong krungune liyane kok. Untung gawa serep. Tuli. Rika pikirane wis ora apik kaya kowe sih. Krungu kudu kuwe. Ngomong pitil tapi Rika krungune beda kaya kowe. Krungune pitik. Krungune pitik Rika sing saru. Pitik apa? Pitik walik. Sabak keban. Sabak keban. Yo. Yo. Dados. Mangga, yuk. Yo Mbak Rido. Yo. Bajing loncat. Bajing loncat ke tanah. Aduh, Bapak Tumiono aduh. Abdi lepat naraosan. Ya ya ya. Bajing loncat.
Abang Usman. Iya. Mandra. Bocah iki potensine luar biasa. Bajing lencah. Malah meh kelek kalau menjingku terus. Senengane aneh-aneh kok kabisane dhewe-dhewe ngono lho. Wong iki wis diparingi kelebihan sendiri-sendiri. Iya. Mbak Rido nyindan cara Sunda ya apik ora karo-karuan. Elisa ku nek nembang cara saiki ya apike ra karo-karuan. Iya. Ika iki nek muni golek walang ya. Wedok kok golek walang ora. Apike ra karo-karuan. Orisa iki anggere momong jan wis ora ana tunggale. Ha iya. Lah ya dhewe-dhewe ya kelebihane dhewe-dhewe. Luar biasa. Ya, sing urung iki sing engko dikremenane Pak Tumiyono. Heeh, iki sing ana siji lho kremane terus apa? Sambung wanci dalu. Oh iya ya. Heeh. Ayo, Mbak. Sapa Mbak Ayu Purwalestari? Ya. Yo rasa rekoso rasa joget rasa banter-banter. Niki nggih ngadeg. Oh iya no. Komplit to. Ha iya. Lan mboten wedi. Napa? Lan mboten wedi. Ora ngematke. Aku ngematke kowe wis besesek rasane. Wis awake lemu meteng ya wis. Awas, cekeli apa jarike cekelitin kok nek mumbul alon-alon malah terus nang dhuwur pendopo ngono mbeku kono. Lan ki kebangetan lho. Ayo sesuk nek anu ki terus distageni men ora lemu banget. Ngapane sik distageni? Nek piyayi cara kuno simbah-simbah biyen ki ngendikake nek bayine bar metu terus disetut wetenge iki distageni men kenceng. Wetenge bayine. Bayine sing distageni. Ora sirahe bojomu. Ayo wetenge kok ya.
Aneh-aneh lah. Sambung wanci dalu, Truk. Jam 12 kurang lho, santai wae. Kowe diparingi wektu karo Pak Tumiyono tekan jam 1 lah paling apa suwe. Ning mau aku arep munggahke kok banget sing Pak Tristianto muni tekake 1:30. Terus Pak sing Pranata Carama sapa jenenge Pak sapa lali Mbah Dar ya muni 2:30 ora apa-apa. Aku ya terus kene do urunan do bayar aku ya. Enten tambane nggih. Ngawur kowe ya men. Lho, lah jenengan niku ora ngendika tambah jam tambah, ngeten ta? Ku ora celimen. Oh, niki beda. Iki wis beda iki diparingi wis akeh. Oh. Ora ndang ya sedengan. Ayo, ketrucut ta. Aku ki nyok ketrucut cangkem apa iki ya? Menjak ndelekke kok angel. Kulino jujur. Kulino jujur ya aku ki. Yo, sambung wae ayo. Mangga. Senadyan to Mula kok Ramayang kok tuku becak. Arep tak nggo nabrak kowe iki. Kek becake nika nggih napa jejak? Ya nggo duwe-duwe pokoke. Karang wong kepengin tetuku arep tuku mobil dite kurang, arep tuku motor kok dite ya kurang. Becak wae, men, ra kanggo ya men. Nyatane ya iso tak nggo dolanan karo anakku. Anggere aku bunek awan-awan kae, numpak le, genjote ben sisan bapakmu rekoso aku. Kinggang tan kinggang sa ritma lani maskang nenena yakti pengen tak kakungmu tan lila mesti kandhek ing panggrahita ana angel nggonku Ayu ki manjen Jawa ya apik tenan. Wah, nyamleng ya, Gong. Lah. Wo. Monggo matane melek lho, Tru. Ha wong trapukane Bagong ki ora cukup kok.
Dadi nek awak dhewe kedhep ki rak telapukan tekan ngisor, nek Bagong ki mung seprapat. Yen rina banget nglang gena ganti ya kok isa-isane to ya. Merem iki nek ora tak gugah tuman wae. Yo, delone no ayo kanca ngayahi karya nang praja kene. Sing ngakon gugur gunung sapa? Sing ngakon gugur gunung sapa? Iki ta tembange. Iki sambung wancin dalu. Wah, asem aku ngimpi gugur gunung. Ame ngimpi kok jadi tembang ke ora. Yo. Sambung ing wanci Rendeng. Ratri Kar Napa? Iki meneng ta, ben nembak. Jero kutha desa. Kuwi bawa apa? Bawa ngidul karo sing wedok. Terus yuk tak bingkeme sangkeme. Karyaku sada Gede sing gede pak ngeberapa kang mas bapujanku sabengu mengewan cintalu Kang Mas Kang Merah tetesake more lestarine tan ana ingkang ngarume bocah telu iki popo tenan sida dadi cah telet tak gadi dikopo saramban wae ya terus nyingkat wektu. Heeh. Nah.
mendah boyo yato sida mulai lestari jor lahir putri Sulistya terus bisa yumana tika kang wis rono karyane pepundhenku Blitar Bapak Haji Sukron Suwondo. Wah, pancen ya apik tenan ya terus penak. sampun Pak Sampun. oh nggih Wis kono. nggih Mabur. hah Mabur ora. sampun Pak Tumiana Nggih. parah Wah, iki tunggal Bagong wedok iki. Loh, lah ya nunggal guru ta. Nunggal guru. Gurumu raja bolang-baling. Apa? Kula mriku napa dengan Ora sopan kowe iki. Lah pripun? Patungmu ana kon tindak-tindak. Lah kok nek buta ya mara. Oh, kula mriku. Heeh. Oh, ajeng di anu napa? Disalurke. Oh, disalurke. Aja liwat bojomu. Nggih niku bahaya. Nggih, matur nuwun nggih, Pak. Nggih. Mbah Dar. Mugi-mugi tansah sehat. Amin. Panjang yuswa. Wah, iki bar mangan sari cerewet iki. Sampun nggih. Ah, wis kana, wah jan pinter kowe rezeki anak soleh. Rezeki jabang bayi kuwi. Amin. Wis jan. Piye nek wong meteng iki gampang to golek rezeki. Ayo do meteng. Ado kon meteng ora nek kowe meteng kabeh Bu Asi kowe ra ndek sinden piye sindenmu do cuti kabeh. Mangsane ora. Mbaya yo kae kok Ndara Janaka kok ngampiri bapak. Ayo wis arep mangkat sekolah to, Dok. Ndara Janaka kok sekolah ora. Oh iya, Dik. Mbok Sajayana wigati. Ya iya. Ya dicumani ya. Ya iya, engko ndak wektune blandang. Heeh. Janeng yaning talaga kati langit. Oh Mambang Pantepasulan pamaneka lintang kaya kusumayana sumawur ya mas ya pas janur gunung Marikoten prayitna smuriris
samuriris eko balik Ndara wit wau kula nyuwun priksa kok mboten dipun paringi priksa. Sampeyan ajeng tindak pundi Ndara? Nggih, Den. Kepareng Ndara ajeng tindak pundi? Monggo kula dherekaken. Kepareng Ndara ajeng tindak pundi? Monggo kula dherekaken. Monggo kula dherekaken kepareng Ndara ajeng tindak pundi? Mesti ra ora rukun to. Diwolak-walik ngono. Kakang Semar. Nggih kula. Mundi dawuh timbalaning Kanjeng Koko Prabu Darmakusuma. Lamun aku didhawuhi supaya sowan maring Bali Kambang, ya bali makambang. Wegatosipun ngerti ya Kakang, lamun Koko Prabu Ndarawati dina samengko nedheng nglakoni tapa nindra ana ing bali makambang. Mula umjaing pawarta ingkang sumebar warata saindenging jagat sapa ingkang keduga lan bisa amungu nendraning Koko Prabu ya kuwi ingkang bakal bisa katandha jroning Bratayuda bakal ungguling yuda. Mula kang sangka kuwi Kakang dina samengko Arjuna dya sowan marang Bali Makambang mbudidaya amungu lawan nendraning Koko Prabu Ndarawati wondene Koko Prabu Punta Kakang Mas Jodipati apa dene yayi kembar samengko bakal sumusul kelawan laku kunggonku sowan ngersaning Koko Prabu Ndarawati Kakang Semar. Semare koten prayetna samure reseka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaraning tengah latar milang lintang Bima Sekti. Ngoten ampun ngantos kedangun anggen sampeyan kendel wonten ing wana mriki. Awindara digelak tindake kula dherekaken monggo Gus dipun gelak tindakipun monggo Den kula dherekaken. Monggo Ndara sampeyan kula dherekaken tindakipun. Bidal wonten ing Bale Dahar. Pahit iki ora. Bali Makambang anak mojo ning Kengkeri Kakang Nayantaka. Molat para sang Arjuna Asmana kang kamaningsan.
Sita Pandhawa tata gati Wisra Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Kakang Semar kula kananing Koko Prabu Gina laku tapa nindra kaya mengkene Kakang wah mboten wujud sinuwun Ndarawati nanging teka wujud yaksa ingkang semanten agengipun monggo Ndara gandeng sampeyan pun dugi wonten ing Bali Makambak monggo laturi budidaya amungu nendranipun ingkang raka ing Ndarawati gonjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung sabaran katulu Koko Prabu sewu sawa kalapatanipun ingkang rayi tadah wadana Koko Prabu dinten samangke kula ingkang sowan wonten ing Bali Makambang pengajap amung dhateng nendranipun Maduka Kanjeng Koko Prabu sesembanku Koko Prabu monggo kula aturi midhangetaken aturipun ingkang rayi ing Madukara Koko Prabu Pandhawa mboten saged menapa-menapa menawi mboten adipun ampingi dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati Koko Prabu mangkeriyen den apa sampeyan paring pangandikan ngrepa dhateng ingkang raka nuwun sewu ginakaken netra batin permana jati sampun ngantos mawi netra lair lire piye Kakang ingkang raka mboten saged midhangetaken aturipun Ndara Janaka sebabe apa niki ngibarate kurungan niki peksine pun mboten wonten kantun kurungan tok manuke mabur nanti ya ambu Semar ki nek omong ora cetha cah saiki radong Sasmita kandange kelangan manuk muti madodoya-oyak tegesipun niki ming kantun raga sukmane ora ana Ndara oh iya Neng Hey
Merena semubang pangaruno kadinetraning uga rapuh sabdaning kukila rengkanikara sakatar kene dongane engkung ler wuwu sing pene panca kepetoke ngayam wana merak mangguhing pagakan Mas Tunama Sidam Skaring Bawana Langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra aperkencong warudaya Pak Pong Mbok Bolong Kalicodhe sapa sing gawe inggih pun Hapidi marmanipun dinten sak mangke Kakang Narada ulun caketaken kaliyan sangganing para Jawata mugi andadosna ing kawuningan Kakang angengeti bilih badhe tumapak ing kodrating jagat ing winastan Baratayuda Jaya Binangun mila para Jawata kedah anyerat pepakem ingkang kedah lumampah wonten ing madyaning Baratayuda lha inggih jumbuh lan ngendika paduka ingkang sampun kula midhangetaken pinten-pinten dinten ing sampun kepengker bilih saya nyeketi tumapahing perang ageng Bratayuda mila para Jawata kedah anggadhahi pepakem ing kedah linampan wonten ing madyaning Bratayuda mekaten Kakang wondene pepakem menika kula wau badhe kula serat wonten ing Werda ingkang namipun Werda Citapsara ingkang sakmangke sampun dipun cawisaken dening pun Bathara Penyarian ha inggih Di lajeng sakmangke daya-daya kemawon Adi Guru ingkang kedah paring dawuh kados pundi tumapaking perang Bratayuda sakmangke Senopati kapacak wonten madyaning Bratayuda tumunten Adi Guru kula aturi paring pangandikan penyarian ya wonten maring dawuh pukulun wektu dina samengko kita ing kudu gatekake kelawan apa kang dadi sabda ulun lan kita tulis ana ing jroning Weda Citapsara non ngestaken dawuh sedaya sampun samapta ing gati sawiga ing diri mula ora usah dadak walang ati mara diagi kita ndak keparengake maju nggon kita ngabiyantara ana ing ngarsaning Kakang Resi Kanika Putra nunamit pasang Kalimantabit nepakno ing londone dumawahing Lawang Tuwang pukulun samangke monggo latri paring dawuh saha ingkang putra pun penyarian sampun samapta nedya nyerat wonten ing pepakem Weda Citapsara penyarian wonten timbalan Bratayuda Jaya Binangun yekti ora bakal bisa dibirat sarta ora ana kang bisa miradati kelawan kodrating jagat katundha duta pengawaking Pandhawa ingkang kaping 3 wis gagar anjabel negara Ngastina lan Indraprastha sakjajane sayekti ing dadi jalaran para Pandhawa kudu campuh perang kelawan para Sata Kurawa nadyan iku kadang pribadi inggih ingkang sepisan ingkang bakal kita serat jroning Weda Citapsara lampun para Kurawa ngetoni Senopati ya kuwi Pandhita Ngetakandha Dewabrata ya Bisma nalika semono kodrat wis kudu lumaku Senopati saka negara utawa saka para Pandhawa tanulya kejaba mung Senopati Pawestri ya kuwi wujud para Srikandhi jroning pepakem
wis kinodrat keparenging dewa Begawan Bisma Sirna sarta senopatining Kurawa gugur dening Wara Srikandi nokno nistakaken dawuh wondene ingkang ngangka sak banjure senopati ingkang pinatah saka negara Ngastina nalika Jaba mung nalindring Mandura Prabu Baladewa wondene senopati saka Pandhawa tanalika Jaba mung satring jangkar bumi ya kuwi Atmajaning Si Werkudara Raden Antarja penyarian sarating pandam sumala amadangi jroning pasarean ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangrengeng sang tiap manaheng kocap kacarita dupi sang Hyang Penyarian arsa nyerat senopati saking negaring Ngastina nata Mandura Prabu Baladewa kedadak wonten lanceng seta ingkang kumider kekalangan angideri sacaketing sang Hyang Penyarian nalika semanten saya wani abure lanceng seta satemahan nyampluk mangsi ambleber wonten madyaning Wedha Citapsara angi cali serataning nata Mandura Prabu Baladewa kaget kadrakasan sang Hyang Bathara Guru wau Menawi asang kaliman tabit pulun menika mboten saking pokal damelipun ingkang putrapun penyarian kita ora usah dadak rumangsa luput ulun wis ngerti sapa ta sejatine ingkang darbi pakarti ing kaya mengkono mara kita mapana ning pepungkuran ulun sadina maneh bakal ana titah ingkang sowan ngabiyantara ing ngarsa ulun penyarian Andya Pala Pandhawa miyuk gumulung mangung sireng sata Kurawa ora lidhok ujare wong dapur tenan to lha apa tumene ngatasé ya kuwi beribraning jagat wujuding lanceng seta lha kok dadi ngene kuat munggah ning kayangan nek tanpa sesingloning wong kang darbi kekuatan sak dhuwuring titah semantah ora bakal kelakon Narayana inggih kula pulun Sukma Wicara apa ta darunane dene jeneng kita darbe pakarti kaya mengkono pulun mugi dados ning ngawuningan ingkang badhe kasrat wonten madaning Wedha Citapsara inggih menika nalindring Mandura mengsah anak kula pun Antarja samangke saenipun boten sisah dipun serat wonten ing telenging Citapsara lirik kepiye Kresna jalaran kodrat wis ora bisa diwiradati nata Mandura tanana ingkang bisa nandhi kejaba mung satria ing jangkar bumi Si Antarja lamun kita darbe panyuwuning kaya mengkono apa kira-kira kita bisa murba kelawan nata Mandura apa dene satria ing jangkar bumi Si Antarja menawi menika dawuh paduka Hyang Adipulun kula sendika namung kemawon kula wonten pitumbasipun pitukane apa menawi paduka pulun pasrah dhateng ingkang wayah pun Narayana inggih pun Sukma Wicara supados sakmangke kula murba dhateng kawonanipun Kaka Prabu Mandura miwah Antarja anak kula menawi kepareng Citapsara kula suwun kinaya pepakem patokanipun ingkang wayah pun Narayana anggenipun kula minangka dados pujangganing Bratayuda pukulun Kakang rada kados pundi? Sukma Wicara iki njaluke aneh-aneh wae. Monggo dipun basa ngasta paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Narayana iki wonten dawuh. Apa ingkang dadi panjaluk kita ulun udaneni nanging ulun uga njaluk pitukon. Pitumbasipun menapa? Gandeng jroning Bratayuda wis ora ana ing bisa bali urip meneh.
aja kongsi kita tumindak ing ora prayoga Sekar Wijaya Kesuma ulun suwun monggo kula aturi nampi wangadi pungulun. Weda citap sora wis kita tampa nanging kita mboyaken mblenjani lawan janji kita lamun kita ingkang wenang murba masisa lawan Nata Mandura apa dene Si Antarja nata ngestaken dawuh kanthi kaya mengkono ulun paring dawuh lamun kaya wis rampung kasutapan kita nggon kita Akutapa Nindra jumbuh kalawan apa ingkang kita suwun lan jumbuh kalawan apa kang dadi gayuhan kita bali marang Bali Kambang Kresna ing kono bakal katandha sapa ingkang bakal ungguling Bratayuda kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Narayana. Palugon lakuning lekas Lukita lena ting kidung Sukma langgeng Kakang Sukma Wicara Kula ngupadihan panjenengan bot-bot ing nggonipun Kakang duwe rasa tresna kelawan kadang-kadang para Pandhawa nganti tak lewangi ketayalan ngupaya weda Citapsara pepakem Bratayuda ing pangajap bisa gawe srana ungguling Bratayuda para Pandhawa menapa sampun pikantuk damel Kakang Sukma Wicara pangestu pamujimu wis entuk gawe Sukma langgeng monggo kula dherekaken kundur wonten ing Bali Makambang pun Kakang ora nedya kundur saiki menawi boten purun kula peksa lho kok ngono monggo kula aturi kundur Kakang Sukma Wicara wonten ing raga panjenengan ing mapan wonten ing Bali Kambang Kakang Sukma Wicara
Koko Prabu. Mugi dados ning ngawuningan sampun dangu anggen kula ngarantu anggen paduka nglampahi tapa nindra. Koko Prabu sampun winanci jengan ndika Koko Prabu nin wong anggenipun lampah tapa Koko Prabu. Wah. Tatkala narepa Kresna tan tulasa mring Sang Resi Jahnawi Suta Yai Haji sewu-sewu alamatanipun ingkang Raka Tadah Wadana ngantos anjalari paduka sak ngedang ketayalan rawuh wonten ing bali ambang Koko Prabu Pandhawa mboten badhe saged lumampah Pandhawa mboten badhe saged kumrembyah astanipun menawi mboten saking maduka Kanjeng Koko Prabu. Mila sakmangke Koko Prabu kula suwun sampun ngantos tebih-tebih kaliyan para Pandhawa kedah tansah angampingi dhateng Pandhawa Koko Prabu. Wah, clitheng kakangku. Aja nganti kowe lunga saka para Pandhawa. Iki wis nyaketi tumapaking perang gedhe. Syukur dene Jlamprong wis bisa mungu nendraning Mbak Clitheng kakangku. Wah, padhang trawangan pikire para Pandhawa. Yayi, Werkudara, Arjuna, jumbuh kelawan ingkang wis sumebar warata, sapa ingkang bisa mungu nendraning pun Kakang Yayi Janaka? Ya kuwi ingkang bakal ndak dombane ning perang gedhe Bratayuda. Koko Prabu. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ya Janaka. Mundura. Wonten menapa ana rembug ingkang bakal ndak rembug kelawan si Werkudara. Koko Prabu aturi paring dawuh kok sik to mengko gampang. Nggih. Dara. Nggih. Nggone pun Kakang nglakoni tapa nendra iki sejatine mung gedhening rasa tresnaning pun Kakang lawan para Pandhawa. Gandeng pun Kakang wis bisa mangerteni yen to perang Bratayuda ora bakal bisa diselaki tetep kudu lumaku. Wah, iya. Tumulipun Kakang nglakoni tapa nendra? Iya. Apa to wigatine pun Kakang mung kepengin ngerti pepakem jroning Bratayuda ingkang wis diserat dening para Jawata. Lan ngerti yo. Weda Jetapsara wis ana ing tanganing pun Kakang. Pun Kakang ing mangerteni lumaku ning kodrat lumampaking Bratayuda. Senopati sapa ingkang bakal maju lan mungsuhe sapa mengko pun Kakang wis ngerti. Wah, syukur yen to kaya mengkono. Werkudara, nggih. Mora coba saya aku tak takon karo kowe. Kowe arep takon apa? Jroning pun Kakang sowan marang Sang Hyang Pramesti Bathara Guru nalika semana pancen pun Kakang tumindak ingkang ora sak mestine. Pun Kakang membo lanceng seta tumuli nyampluk mangsi ingkang kinarya nyerat Sang Hyang Penyarian ana ing jroning Jetapsara. Apa to sababe dene pun Kakang kudu tumindak kaya mengkono merga yen to nganti seratan kuwi mau serat ana ing Jetapsara sayekti Bratayuda ora bakal bisa rampung gedhe-gedhene Pandhawa kalah. Sebabe apa? Sebabe Siadi bakal tak paringi priksa. Sebabe merga Senopati negara Ngastina ya kuwi Koko Prabu Baladewa. Lah Senopati saka Pandhawa ya kuwi anakmu Si Antarja. Tumuli seratan kuwi mau kudu ilang merga ketumplakan mangsi ingkang tak sampluk nalika pun Kakang mujud lanceng seta. Iya. Dara pun Kakang entuk pangapura ning Sang Hyang Manikmaya nanging pun Kakang sinampiran kewajiban ingkang ora enteng. Kewajiban apa? Kewajiban pun Kakang kudu murba kelawan Koko Prabu Mandura lan Si Antarja anakmu.
Mongko dawuhing Sang Hyang Jatimurti. Yen nganti iki mengko aku ora nglakoni, tegese pun Kakang nyidra ing janji lan para Jawata. Pandhawa bakal tumpes jroning Bratayuda. Ora usah mbok kalang-kalang. Tegese piye? Apa yang kudu mbok tindakake? Antarja kudu dadi tabuk tawur kamenanganing para Pandhawa, tegese Antarja kudu mati Werkudara. Wah. Oh. Sumrepet maning aku bareng kowe paring pangandikan sing kaya ngono. Antarja anakku. Kena ngopo? Kudu mati sadurunge Bratayuda. Bola-bali Antarja matur karo aku yen pengin dadi senopati, pengin labuh karo wong tuane. Nanging kena ngopo garising pesthi Antarja kudu kaya ngono? Werkudara, kosek to. Sabar. Ya bener. Kowe tak kandhani ya jroning Bratayuda mengko kuwi kowe ora mung nemoni patine anakmu, ning bakal nemoni patine wong pirang-pirang. Ing sak temene kabeh mau nabet ana ing rasamu, tegese wong-wong sing tresnani mengko bakal gugur ana ing Bratayuda. Kena apa kudu Antarja? Werkudara. Siji pesthi, loro jodho, telu tibaning wahyu, kuwi diasta dening panguwasaning Dat kang Murwengdat. Menungso mung sak derma nglakoni. Digadang-gadang kaya ngapa? Sing jeneng anak kuwi saka tembung ana. Ana merga sing gawe urip. Dene kowe mung dititipi momong karo sing gawe jagat. Yen sing gawe jagat wis njaluk bali, kowe bisa bangga apa aku tak takon? Kelingan ora? Patine Stija Buma Narakasura, patine Samba, anak-anakku sing tak gadang-gadang kudu tekaning pati mergo aku weruh kelawan kodrat ing kudu lumaku kelawan si Setija apa dene Samba. Ning apa pun Kakang tau getuni, apa pun Kakang tau gelo karo sing jeneng kodrat? Ora, mergo aku mesti nampa karo kahanane. Aku nampa karo kahanan, aku nampa karo apa sing digareke sing gawe urip. Yen kowe ora nampa karo sing digawe sing gawe urip, apa kowe iki ngungkuli panguwasamu karo sing gawe jagat? Ora caturan. Oh. Koko Prabu. Dados pundi lelampahan menika, Yayi? Kula ngertos kodeng manahipun pun Werkudara. Kula ngertos kados menapa gempalipun manahipun Werkudara, nanging menika mangke badhe wonten tetamba sarana lumerek ing wanci. Sarana lumerek ing wanci. Kula suwun kanthi sanget Arjuna, nuwun paring adhawuh. Dandanana atine Kadang Mutuwa, aja mengkon Kakang dhewe. Yen kabeh dimbrukke pun Kakang, sapa sing bakal ngewangi nam-enam perkara iki? Yayaji, kula nyuwun supados Yayaji keparenga angareh-areh dhateng manahipun Werkudara. Kula badhe ngleksanakaken dawuhing Jawata. Koko Prabu borong sailan botenipun lelampan menika dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu. Oh.
Tiwangkara kinggen lir manguswa kang layon denyolang kang memanise wadanani lolayu kumel jamrah nyomaratani ing